Apa ayat-ayat sing medal dugi awak niki sing kewaos niku kok berbeda-beda. Lah nggih, Heeh. ayat niku Mas Wahid Nggih, nggih, nggih. boten saged terkadang nggih keseluruhan sing diparingaken diketinggalaken keluar dari tubuh ini. Satu orang, tidak semuanya bismillah, Al-Fatihah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Terus apalagi Ar-Rahman Rahim. Heeh. Tidak satu orang ini Mas Wahid. Jadinya ini tergantung keimanane wonge. Lah keimanane wonge iki sing weruh sapa? Allah. Oh imanmu ning kene tak dudui kon lafal di dodomu. Lafal Allah. Nah, itu moro diperlihatkan. Terkadang sebelum keluar diperlihatkan dulu tempatnya. Nanti les munggah maneh keimanan diperkeluarkan. Lah lek ana sing iso nerangno kabeh kaya ngene iki ya rada sombong titik. Nggih maksudnya. Mboten cemerap. Lek dikeki kabeh blek ngene iki biasae. Iki lek ya apa lek ngomong iku turunane para sayyid. Oh tepak sing gak duwe turunan sapa-sapa terus iso nerangno ngene. Sombong ya. Mboten sombong wis cak bener ae. Mboten kula sanes turunan sapa-sapa. Lah iku Mas Wahid. Sing saged ditangkep akal wis jelas-jelasan nggih. Gak gampang kepethuk wahdatul wujud wali Allah kabeh. Gak gampang. Dadi kepethuk wahdatul wujud wali Allah siji iki. Biyen karomahe wong iki apa? Iso nambani. Berarti sing kepethuk wali iki engko iso nambani. Oh, wong sing dipethuk iso nambani. Iso nambani krana karomahe wahdatul wujud wali Allah iki biyen Heeh. nglakoni nambani wong. Oh, oke. Kepethuk wali yuwa sing sampe dadi wali kutub krana syariat tarekat hakikat ma'rifat jadi satu di dalam dirinya. Romo Yai Hamid kan ngono nggih. Niku nggih mangke sing kepanggih kaget kados Romo Yai Hamid. Oh, oke. Kepethuk wahdatul wujud Syekhona Khalil Bangkalan. Engko wong sing kepethuk iki iso bimbing wong dadi wali. Mongko iku enggak kabeh lek kabeh Mas Wahid kabeh. Yo karo aku wis ngono ae. Mas nggih. Nek sombong aku lah. Lho sampean Mas Nurul kok kepethuk kabeh sakmono kabeh iku. Aku dhewe bingung. Iso-iso kula niki ngakoni nabi. Iso-iso lek ancene kula damel kesombongan. Kesombongan, tapi selama kula ngeten-ngeten iki kula mboten ngerti. Akhire nggih kula tambah tunduk, tambah wedi. Gak pantes aku nyampekno kaya ngene, tapi wis ditakdirne nang Allah kaya ngene. Kepethuk kabeh sak kabehane ngono. Mongko aku lek nambani wong gak wani asline. Wedi. Tapi lek ancene kepeksa ya Mas Herman nyusul. Akhire budal wis. Lek singen nggih ngoten nambani wong tapi nggih akhire dipuji kalih tiyang estri mesti niku kowe. Ya untung kula mboten nggih wis ngoten. Lek saniki kula wedi singitan ana wong loro ngene rada singitan Mas Herman nyusul. Oh ya budal ae Mas ngoten. Akhire dicekel tak meten iki gegere ini. Wageng gak meten. Ya mek kula cekel tok Mas Herman wiritan kados ngeten. Kula sanjang lek niki ancene bledos nggih angsal takdiripun Allah. Lek ancene iki kedimian dibeto teng rumah sakit operasi nggih niki takdir Allah ngoten mawon. Pokoke sampean waras. Kula mek cepeng tok. Ternyata berapa minggu nggih Mas Herman nggih? 2 minggu. Kabaran bledos. Dugi Mas Herman. Wong sak meten bangkokan mriki. Sak kepalae lare bayi. Nggih napa isine niki? Niki napa isine? Nggih kanker. Bapak alam akhirnya bledos ya alhamdulillah terus dibetot ke rumah sakit diperseni napa-napa kok mboten lami-lami kula krasa Mas Herman bawa pulang. Wis cek mboten dadi fitnah mboten kula sanjangaken akhire kok mulih. Ngoten nggih wau di Al-Fatihah dados Mas Herman. Kados kula niki nggih kepah nggih sedanten menika kula mboten ngerti napa-napa. Nggih.
Mboten ngerti napa-napa kula niki. Sinten kepanggih malaikat Jibril. Koyok-koyok Kanjeng Nabi ae. Buktine kula saged nerangaken fisike. Wong kula nggih sanes sinten-sinten napa-napa mboten saged. Nggih niku kendhake Allah. Yang bodho sing bodho nggih. Anggap kula niki ancen wis bodho wis. Sekolah mboten saged nangkep pelajaran sekolahan. Kehidupan sehari-hari kula mboten normal. Bodho kula niki dadi gampang berserah diri nang Allah langsung diisi. Krana kula ibaratnya beto gelas kosong mboten enten isine. Dadi nang Allah langsung diisi gradak-gradak nggih emper mboten napa-napa. Lah lek kula beto gelas enten isine diisi ten Allah otomatis kula sempal, kula gendeng, kula edan. Lah niki wong goblok iki kaya ngeten ae kula diparingi wonten cahaya tak cekel dadi Mas tak dol aku sugih. Ngoten langgian, mung kula menungso anjen waktu nika. Lah niku sing gare edan garai mboten sampai tutuk dugi Allah. Sik diuji waktu wiritan enten kados salju lugur mleti-mleti ngoten digodak ngeten. Digodak mriku niki makhluk. Kados lugur ngeten. Digodak rono enten sing gada pabrik niki ponakan wanteng. Wanteng gede dukur kuliah kajenge sarjana kantun napane ngoten lho. Sempal krono niku wae wiritan digodak. Akhire gak gawe masih ten pundi-pundi wong dek ketinggal. Dadi digodak ngeten. Akhire sempal wis. Ah niku ya kula selamat enten sing lugur niku kula mendel. Kula mendel enten ujian nggih kula godak enten melajeng. Oh iki makhluk dudu tujuanku. Ya Allah niki makhluk sanes tujuanipun kula niki ya Allah. Niki nggih kendhakipun panjenengan wiritan lugur ten mriki. Akhirnya cedek ki ambek melampah-melampah nih ngeten-ngeten. Ya alhamdulillah selamat. Niki aja elek tiyang bodoh berserah diri ning Allah. Akhirnya dikei jawaban ning Allah. Oh iku mek sekedar makhlukku tak kenal nokon. Tak sing sampai digodak-godak nggih bentuke lugu. Godak rono ya akhire urusan di rumah sakit jiwa akhire. Walaupun nggih mboten edan krana mboten umum, dadi urusane nggih ten rumah sakit. Lah niku nggih. Napa malih monggo? Anu Mas, niku Apa